Apa ringkasan periode kedua? Jawab, lamma balagha nalika tumeka sapa Kanjeng Nabi al-arba'ina ing umur 40 al-arba'ina ing 40 min umrihi saking umure Kanjeng Nabi ba'atha mongko ngutus ing Kanjeng Nabi Allahu sapa Allah. Ketika Nabi sudah berumur 40, Allah mengutus Nabi. Jadi Nabi diangkat menjadi Nabi pada umur 40 tahun. Fa'akhadha mongko tumandang sapa Kanjeng Nabi yad'u iku ngajak sapa Kanjeng Nabi qaumahu ing kaume Kanjeng Nabi. Sirron kelawan rahasia talata sanawatin kelawan 3 pira-pira tahun. Rasulullah mengajak kaumnya menuju jalan Islam atau mengajak pada agama Islam secara rahasia selama